Ora sekedhe pamripatku iso nglalekake sakecap tembungmu sing nyonyok rasa. Wijaya apa kowe lali? Yen adike Majapahit ora mung cukup kowe dhewe. Kabeh para penderekmu darbe lelabuhan direwangi totoan nyawa. Ngewo dene sawise kowe jumeneng rakyat Majapahit siji mbaka siji kabeh ora tok akoni lelabuhane, tok anggap luput, tok singkirake saka Majapahit. Saiki aku Sri Kertaraja Sajayawardha yen isih kurang getih kanggo nelesi sawiting gondang, yen isih kurang nyawa kanggo rapuke kajayanmu, iki nembe balela. Gajah kaget rasane atimu aku teko ning Majapahit, teko kanthi dampyak prajurit saka Majapahit. Apa kowe ra krungu? Apa kowe ra milih nampi yen wektu dileki palenggahan Mahapati yo kene isih kok krana pakarti sing ora adil, sasak panas setahun ilang mung mergo udan sedina. Semono gedene nggone padha lelabuh ewa dene nganti temuka saiki kabeh ora katon ketara iki Maja. Nambi gajah biru iki mangerti yo. Andi ana sumpahe prajurit, andi ana sumpahe pengguna negara. Wis pirang-pirang pisuaran ninggalake kagotanane kursi palenggan Mahapati dianggap luput. Yen kowe nutuh aku perkara sumpahku dadi prajurit, saiki gendindi dununge adil, endi dununge wicaksana Ratu Majapahit sing sawiyah-wiyah marang kabeh wong-wong sing nderekake dheweke. Patih nami Gajah Anggur, sira sawijining saka guring Majapahit kandhah Raden Wijaya, kudune sabda Pandhita Ratu manut karo tatanan Majapahit. Nanging kene yo kowe paduka nang waton gondan
kudu dielingake saka tumindake sing kene. Yen piali tak elingke. Yen kowe turu tak buka paribasan kowe iki. Karep panguwasa tunggal sapa sing andharepe minan. Tirtara Jasa Jayawardana. Yo kene ki mancai sakape. Ora susah digawa rembug karep ngopo Gajah Biru. Aku kene pundak kiwa kelawan teken sinambe purba lawan Wasih. Aku kudu bali kraton Majapahit nggawa mahkota Mahapati Kaungka. Mahkota kepatihan. Ya Sukuan. yen kaya mangko Lumarono saka penganggon. iki kene tetona.